pituture para pinesepuh. Menungso kuwi dititah padha, nanging yen urusan bondo dijatah beda. Mula menungso iku wajibe padha upaya karo ndonga. Entuk rejeki sepiro atine sing nrimo. Ora usah meri karo kanca sapodo-podo. Aja padha ngresula mundak gelis tuwa. Wong yen nrimo uripe dawa, wong suraya uripe rekoso. Wong sing sabar rezekine bakal jembar. Wong sing kalah uripe bakal barokah. Sapa sing jujur uripe bakal makmur. Sapa sing telaten tembe mburi bakal panen. Wong sing sombong amali bakal kobong. Akeh wong stres janjane mergo uripe ora beres. Rino wengi mung mburu donya, banjur lali karo agama. Jamane pancen wis jaman tuwa. Akeh menungso sing angel ditata nganggo tuntunane agama. Senengane malah padha ngumbar dosa. Tumindak dosa saben dina pancen ora krasa. Ora ketara nanging suwe-suwe dadi cetha. Tumindak dosa sing dilakoni saben dina kadang-kadang ora krasa. Mergo pancen kulino gawe dosa. Sing padha ngati-ati lan waspada. Menawa sira ngobrol karo kanca, ngrasani tangga ngujah alani wong liya. Ora rumangsa janjane awake lagi gawe dosa. Ayo mumpung durung telat, enggal-enggal padha tobat. Tinimbang ning akhirat sira bakal nampa azab. Senajan dosa sepele nanging gedhe akibate marang awake dhewe. Mumpung isih urip, ibadah kanthi tertib. Ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali. Mumpung isih waras ngibadao kanthi ikhlas. Mumpung isih longgar ngibadao kanthi sabar. Ngelingono yen wis repot ngibadah tasane abot. Ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Cekap semanten pituture para pinisepuh. Mugi manfaat lan sageta kangge pepenget kita sedoyo.